kesel ya bener orang cerita yang jikir tetap berdiri sing engkau kuku sapa mangsa kaya kaya sadus kiri kendang mawak bayang tanjak ke maneh ya tapi sungsungake kagum Sutasna Budaya nduk iki sing rawuh Pangestreni krempak lanyar saking panjenenganipun kebundenku sing ngasta bawat Kecamatan Sawo kebundenku Bapak Camat Muhammad Soleh Sarjana Hukum alhamdulillah yayine Grabian Semanak tur dasare duwe gayuhan luhur gayuhan kang mulya ngono tombo kangen ya lagune tombo kangen ya jumbo lawan kahanan cocok lawan kahanan ya coba tanjake ya Gemah Mustika karo Nyumaji Laras
anakku sing semene-mene anakku sing genok-gedong iki mumpung ana wektu kanggo istirahat jenengan leren Pak Derek iki. Hasbunallah wa ni'mal wakil. sing paling utama njuk begiki ndak kanthi bebarengan pelampurkan dangadang luwih dhisik ngaturke puji syukur alhamdulillah nggih puji syukur alhamdulillah Pak.
Ya sabab sama nek mapa paringing Gusti ing awujud kesehatan lahir batin iki alhamdulillah kowe lan aku bisa minangkani dawuh saking panjenenganipun pemundhenku Bapak Camat Sawundo panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh Eshara. Kowe lan aku sakonco bisa sowan ana pendopo Kecamatan Sawu kene kebak ingkang rujungane sekolah saka Rubeda. Amin Allahumma amin. Sholawat lan salam ora waleh-waleh tetep disungsungake ana ngarsane Kanjeng Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing wis peningker somate sama jaman pepeteng nganti jaman pepadang lan sing tansah diharap-harap syafaat lan pitulungane wiwit ing donya nganti dina ing akhir besok. Mohon dulu minangka tandha mahabbah awake dhewe marang Kanjeng Rasul. Puniki ayo bebarengan mumpung sing rawuh akeh bebarengan maos sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga kowe lan aku warga masyarakat sewilayah Kecamatan Sawo khususnya nggih lagu MKP penonton yang hadir dan semua undangan tamu undangan yang hadir besok kalbu ewonin umatin Kanjeng Rasul sing pikantuk syafaat lan pitulungane amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Begini jenengan tak dereke bareng-bareng lawan kadang-kadang pengerawit Seniwati uga kadang-kadang campur sari minangkani dawuh rikala sasi kang kepungkur nduk panjenenganipun pepundhenku Bapak Camat Sawo panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh Eshara didereke ketua panitia panjenenganipun Mbah Lurah Pangkal kaliyan Mbah Lurah Prayungan sing dereke sowan sing dereke tindak ana gubuk karangan badekan kono. Oh, tindak ana gubuk karangan badekan kono. Dawuh kelawan aku lan duwe titikal buat sing prayoga iki supaya hangesreni krentek lan niat saking panjenenganipun Bapak Camat uga sedaya panitia nduk niatan sae niatan sing becik banget saking panjenenganipun Bapak Camat kang sepisan ya kuwi Menteri Kecamatan Sawo. Oh iki ya cetaning ruwat Kecamatan Sawo. Sing ruwatan wis ditindakake mau sore. Alhamdulillah, Mak. Ngersi isu kersakit lan denda trimala kang ana wilayah Kecamatan Sawo kene nggih. Nganggo srana tetinggalane para wali ya kuwi pangruwatan. Iya, Jawa digawa Arab digarap ngono ngendikane Mbah Camat sore mau. Alhamdulillah. Kanthi niatan sing sae lan musliman barang ikhlas lillahi taala nggih saking panjenengan Bapak Camat dan sedaya panitia penyelenggaraan do muga-muga anjalari wewengkon Kecamatan Sawo khususnya nggih uwal saka Sukar Sengkit kabeh warga masyarakat manggih kabagyan kamulyan. Amin Allahumma amin bisa uwal saka Rubeda nggih. Amin Allahumma amin. Ngiras-ngiros begini dawuh sing tak pundi nduk saking panitia mriki Mbah Lurah Prayungan dawuh begini uga mengeti hari kemerdekaan RI yang ke-80 tahun. Oh ngono. HUT RI yang ke-80 tahun. HUTR yang ke-80 tahun nyatane berbagai acara harus digelar bro. Hebat banget Kecamatan Sawo kawiwitan tanggal 3 yang lalu. Di berbagai acara digelar lomba-lomba yo akeh. Ya akeh sing digelar. Uga acara-acara keagamaan yo wis ditindakake kanthi ujung yo. Terus kirab budaya. Wah hebat banget, penting banget ya. Iya. Terus puncak Hadicoro nganti tanggal 22 Agustus ini puncak Hadicoro ya kuwi gelar budaya adiluhung wayang kulit nggih utawa ruwatan buniki. Oh iya kowe lan aku sakanca kang sinampiran kapercaya ngaturke panggung kang tanpa pindah yuyupen dimanten panjenenganipun Bapak Camat punika Bapak Muhammad Soleh lan ugi Ibu dan juga seluruh panitia penyelenggara ya.
Tanpa ono manunggali sedia, tanpa ono kekompakan dari semua penyelenggara, orang bakal kawujud yo berbagai acara sing digelar ono wilayah Kecamatan Sawung iki kecamatan kene. Alhamdulillah iki pantes kanggo contoh. Pancene sing tuwa-tuwa kanggo contoh sing muda-muda kok, Ber. Iya. Alhamdulillah. Tahun yang ke-80 ya tahun 2025 mengangkat tema bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Ambar ngindo ana ing sasi Agustus iki kuwi hari jadi Kabupaten Ponorogo yang ke-529. Ponorogo ki pancen hebat, Ponorogo ki terah hebat. Pancen hebat. Hari jadi Kabupaten Ponorogo yang meriah banget yang ke-529. Ya temane Kidung Aruna Kinandi. Wah, Kidung Aruna Kinandi lah temane. Yang ditanya kebundenku Bapak Bupati Sugiwi Sancoko, sing nganggit beliau, yang panjenengane Kidung Aruna Kinandi. Ya, Ponorogo hebat jatuh di sini. Ponorogo hebat jatuh di sini. Ya, dibawani. Sing bawa, aduh sing songkong balong. Ya, gendut nengki. Ya, awas bawa. Ya, ditancake. Ngaturaken wijing dalu, katur dhumateng panjenenganipun Bapak-bapak kepala desa, bapak atau ibu kepala desa se-wilayah Kecamatan Sawo. Kecamatan Sawo. Puniki sing alhamdulillah sampun rawuh, Nduk. Iya, ugi bapak-bapak yang dari forum pimpinan kecamatan, Nduk, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil dan semua jajaran mono. Ya. Coba, ayo diatur ke. Ya, Ponorogo hebat, Ponorogo hebat. Terakhir Mama
Ponorogo ribat mak. Yo. Iya beniki aku didereke dulur lanang sing saka Ngelames Madiun. Uga bintang tamu malam hari ini tidak asing lagi lho. Ya Mbak Lucy Brahman. Sing saka kutha, kok saka kutha. Karo dulur Linda. Mbak Linda. Mas Mio tampil ke panggung. Ya, Mas Mio. Ya, selamat ya Mas. Anu rendangnya didol Mas. Yin. Ya ditata dhisik narasi Mas Mio. Mboten perkara napas. Piye? Kula duane kaya mboten pangginane. Uwangan. Kangen Mas, Kangen Nepal ya. kangen pol. Jodoh. Nanti ning kene dikancani karo jiburu.
Alhamdulillah Mas Nio malam hari ini. Alhamdulillah. Nggih. Watase dagelan munggah kaya grinjingan bingung lek aku. Wah, jan sami wilujeng macange nggih. Alhamdulillah sedaya sehat. Tamtu aturaken matur dening panuwun katur pripun Bapak Camat. Sampun paring tinimbalan macange sakadar. Nggih pripun Bapak Muhammad Soleh SH nek kelingan serta ibu. Nek kelingan nama Soleh niku kelingan Mudin gen kula. Aku jenenge ya Pak Mudin ya Pak Muhammad Soleh. Mboten, Mudin gen kula niku jenenge Pak Soleh. Jenengan mau ngantani Pak Camatipun Pak Muhammad Soleh. Kelingan Mudin gen kula. Kok iso kelingan? Apa nek cita-cita sing mare kelingan? Lah piyambake mesti ngelikne aku. Likne kowe nek pipis aja madhep mulon itu menghadap ke kiblat ora apik. Mbak Mudin. Nggih, samono uga aja madhep ngetan membelakangi kiblat. Lah tinggal ini iki lho Mbak Soleh nek kon duwe klek ning ngandin pager. Lah sampe kok mburi. Ayo Mbak Mudin kok madhep mulon. Ya ora apa-apa to le wong tak tekuk kidul. Mbak Soleh gen kula. Bagunipun mugi-mugi sedaya masyarakat sawu pinaringan sehat. Amin. Kathah rezekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Allahumma amin. Barokah sholawat nggih. Salatullah salamullah ala pengendang iki urung wayah entek kok nggo sunek bae. Nabi gamelan wayah sewengi to betah lho jan selawatane sarep to. Coba dikas nggih. to. Sing ikhlas ku ben besok oleh syafaatipun. Ya mesti. Tawasana bismillah wa bil hadi wa kulli sholawat bijing sedaya pikatuk syafaatipun pitulunganipun Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isih cilik dimulang ngaji besok gede supaya ngerti ngerti marang pokok ibu ngerti sekolah ngerti marang pokok ibu ngerti sekolah. Nuwun sewu lho macane. Ambak opa gelaran wayang kulit ngeten iki ini dulu menjadi media siar Islam kan. Oh iya, siar agama Islam zaman semono. Nggih. Atik gede-gedengipun maca pat niku ingkang ngretok Kanjeng Sunan. Iya. Maca pat kawiwitan saking Mas Kumambang. Bocah ana ing gua garbaning ibu, saderenge lair niku riyen sampun dijanji sajroning lair mengke manembah ing ngarsaning Gusti. Pramila wong wedok niku kan sanggane mboten enteng macang. Sanggane ngungkuli aboting bumi. Luar biasa barang atase jebol jabang bayining bocah niku wiwit sangang sasi 10 desa niku. Gak yo sangang sasi 10 dina kok 10 desa. Sange 10 desa. Sangang sasi 10 dina. Niku rekasane nggih ra karuan. Mlumpah ya wis ra betah ngene poman. Lah apa maneh kok ngurep malah kaya jumplang jolki.
Pramila nyuwun sewu lho Pak, kula piyambak nggih wong lanang. Aja kasar karo wong wedok. Badhe lagunipun Mas Kumambang kan jur gendhengipun Geni Mijil. Mijil. Nglairke. Mijil ki tur. Nggih, lair. Nyuwun sewu ibu-ibu. Nglairke menika sakit napa mboten? Ngawur bapake. Ibu-ibu kok ibu-ibu nglairke sakit mboten, Bu? Sakit boten jenengan boten kapok boten nggih boten kapok yo muga-muga anake oke oke anak iku kan rezeki no macar rezekine sing kuwasa nggih anake oke niku nggih dibarengi kalih rezekine ingkang kathah nggo rezeki dhewe-dhewe nggih sami mawon namine tumekaning wahyu biasane dibarengi kalih tumekaning bodho badone Mijil niku wau banjur bocah kinanti dikanthi nggih agama ingkang becik diwarai Al-Qur'an diwarai salat diwarai ngaji dilukas niku mungkin pun mlebu sinom sinom ki noman ya nggih to aku ki duwe anak ngancik sinom wis diablek dikon sinau malah pake dipisui kok mlebu sinom badone sinom gedhenipun Asmarandono lanang wedok pacaran bocah jaman saiki pacaran asmara nggih paling kucing rasa coklat nggih nek pun tandang asmara menika wis apa wae ditabrak kok Pak iya Asmarandono bar Asmarandono bakdo Asmarandono niku mengke lak ndjene gambung nggih terus bangun omah terus padine gambune rasa nggih gambung ya terus sabare gambung bakdone gambung niku mengke gendhengipun mlebune apa to Cak bakdone gambung niku mengke mlebete ing dene Dharma ngaten nggih. Nggih, Dharma baktikan apa yang Anda bisa termasuk Mas Gurit. Durma menika Dharma kalau ya. Termasuk Mas Gurit saged dalan, tak cilik-cilik diwarai dalan. Terus gadah gamelan cah cilik-cilik warai gamelan niku lak sae tur luhur. Bakdo Dharma terus niku mengke gendhengipun lak ngene pocong nggih pocong niku berarti tiyang diken eling lan waspada yen sedaya wau benjing bakal kundur ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Wah, titik pagelaran wayang kulit macange media siaran Islam Kanjeng Sunan Kalijaga. Kepareng kula tanglet. Jenengan Udakara pinten taun anggenipun ngasta dalan? Aku rung suwe kok. Urung suwe sik lagi iki pirang taun iki? Kisaran ya 3 tahunan. 3 tahun. Ya 3 tahunan. Oh, iki pun dangu nek 3 tahun niku. Ya urung suwe 3 tahun. 3 tahun kok wis oleh omah sitok. Cah kene kok ya. Nggih. Lah niku wonten wayang niki enten Pandhawa enten Kurawa. Kemarin kula nderek pirsa. Wayang sinten niku sing paling mboten tau turu? Sing ora tau turu kuwi ya buta rambut geni. Buta rambut geni ora tau turu. Ora tau sebabe piye nek turu? Rambute geni panas kok. Wedi bakale kobong. Niku wau sing Pak ora tau turu. Ora tau turu. Sing paling seti jagone jenengan sinten? Sing paling seti. Nggih. Sing paling sepi ya jagone jenengan sinten? Ya wis sanggini Ora iso. Lah sapa? Ya mboke buta rambut geni. Ya. Nglairke rambut geni ora apa-apa. Iya. Coba sinden iki nglairke rambut geni apa keprintik bugis Mbak. Oh iya ya, bener ya. Nggih. Mbok ini buta rambut geni ya. Wah, jan saestu niki diduwejer kuwatah kata. Buah-buahan jelas nyoto niki rasa stroberi. Wah, iki genti nyondro seniwatine. Nggih, oke. Kula nek nyawang ngeten iki sak selera mangan. Umpama buah-buahan apa Mas Yo? Niki stroberi. Stroberi. Anggur. Anggur. Iki melon.
Melon. Begitu disikat dia kotos. Melon. Iki salah. Salah. Nggih, ketoke kon jowo kasar ning jerone halus. Salah ku ya. Nggih. Terus nek niki nanas. kok nanas? Godhonge mekrok. Nggih, buah-buahan. Lah sing kuwi Iki pomo buah ngono apa ya? apa? Apa wong? Rambutan. Kok wis tau ngerti rambute? Sing apik lho. Ora apik kok diselentak. Apik, nek iki jelas apik. Bence. Kok bence lho? Aku ningali bencene ning manfaate kenging kagem lho, kasihate. Bence iki manfaate apa? Lho, kenging kagem jampi pedelinu asam urat rematik. Oh, sing ora doyan lho. Niku manfaate kata kok ya. Iya. Nek sing niki pinggir iki wajan. Linda iki apa? Linda di akademi Linda. Nek iki jelas pomone buah ngono pelem, Mas. Kok pelem? Nggih. Peloke. Nggih. Sampun komplit nggih sing wau. Komplit ya serpeke lah. Nah, serpeke pertama. Nek iki sing sitok niki. Suwo. Lah iki kok nak nesu ora disebut buah. Bejene kowe ki bencik. Pinggir dhewe. Mogo wedi pumuke ora. Layak diceluk sapi budak. Raleh nesu. Wong wedok nesu mati. Ini baru silang ini sebagai mata namanya. Ya wes karo sedaya diwingi seperti tahlil. Tahlil. Kan yo sindang ki yo pakaiane iki kaya alat suluk Kejawen. terus ngapik lho, Ben. Oh Bisa iya. ngirane lu kok. Ya, wong sindang ayo tandang tak kruk-kruk. Ora sing karo Pak Kapolsek. Kok sarwa ora penerang njawab dhewe. Musuh kok jare ra seneng ketemu yogone gurit. Anu sing Musuh. senenganmu sing diwo lali, senenganmu lak goreng. Ini musuhku dhewe melu. Sakit tresnane jadi kerugas ini. Enggak. Ya. Saya perlu Mas Gurit. Wilujeng dalu. Nggih. Kula mau bayangne ketemu teman-teman dari Kecamatan Sawu. Piye Pak piye Pak Isi? Camat ya ini ganteng putih. Ketua panitia Mbah Lurah ya ini gede dulu. Mbah Lurah Payungan. Ketemu Pak Kapolsek temanku kuliah. Iya. Ngantenge ra ilok-ilok. Sahyo. Bareng ketemu sitok iki kok menungso citane ra padha karo liyane. Iki biyen tenang urung dadi bintas kok. Urung dadi Iki yo bintas. saya mungkin umpama duwe bojo iki ganteng kaya Mas Gure, kaya Pak Kapolsek, Pak Camat iki aku yo rada was-was. Umpama tak tinggal nyindeno paling yo sing seneng tangga-tangga. Tapi nek umpama duwe bojo rene kaya ngene iki, aku wis ndambok tak tinggal pitung dina pitung bulan luwes. Kira rawani nggak. Pengalaman ya. Tur mungkin musik Brahma malah sehat walafiat. Kok iso sehat? Lah ora ki piye? Umpama aku arep masuk nah wis dikeroki. Lha royan opo? Go utung no. Enggak sugih. Kaya wong iki
kadung duwe koi. Alah biasa. Sampean beda. Alah Wis kok. Lari loro-loro kowe tromelu. Niki cara wong ngon sewu duwe bojo ngene iki ten teko ngendi-endi panggah selamat wae. Aku ndak sugih ngon sewu elek-elek iki cara ketang iki duwe pabrik. Walah milon jenengan boten kenal. Pabrik opo lho? Helm cakil. Cikane niku akeh kok dhewe. Dadi nek gawe dicari kok dilebok sing ya. Lah cikane. Rasane kula mbok citane lho kok Mas. Dek bojo wis gak usah Pak Dewan. Harus ganteng kan. Gak kuat dek bojo kadang-kadang wis. Pilih iki cocok wis ra. Gak apa-apa. Kowe ra ngerti spesiale wong untu ana. Spesiale kok apa? Kok mencium ngono ireng-ireng kena lambe wis mak. Ini langsung Agus Nusan. Lomba panjat pinang aku selalu dapat sepeda juara 1. Lagi tolong diurusan Liyane padha lunyu ke pelotroli aku ora mungkin. Lah aku nggo untu lho. Tekon dhuwur. Tapi kaya cewek bajing. Mun sewu nggih itu pangapunten yo. Tapi niki yo daleme kan medion Pak yo. Tonggo niku kaya geger iki. Jaman meteng niki lho Mas. Mboke niki pas meteng niku gandres. Liyetek mak kantar-kantar. Lah lek wong liya iki metu paling jahitan 3 loro. Masyaallah. Lah mboke diobrak 37. Lah gara-gara nyapa? Ngono sikile sik. Mati kan sungsang sik. Sikile buntung sisik. Mondot brok. Kene dhewe nyatol mune tak. Akhire diobrak. Radel duel perkara untu kok lho. Jan kemudian pomo ora konangan bidan ngono sak rayu tutok. Medeni lho. Duwe rupa iki kok sing seragam karo koncone. Wong kowe iki yo di era zaman sekarang bidame apa to mbok ngumun aku. Lho, biyen nyidam luwak kobong. Lah layak liyane ganteng-ganteng kok oleh di mana kok nyek koncone. Kowe kok aku apa? Iki Kok aku apa? oh nek kowe piantune iki. Sing ngomong Lucy iki kaya sapi. Terus lemu. Oh kaya sapi Brahman. Kok Lucy iki kok ngene ayu. Ngono mau. Manis ora sanes alai tak tinta dan tinta linta tinta dan tinta tinta tidung Sing muni punuke dobel Mas apa? aku bingung. Tahu rupa kaya celengan semangat. Nggih, wilujeng dalu Mas Guret. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah 2 tahun berturut-turut sowan wonten Kiai Sawu, sowan wonten Kecamatan Sawu. Alhamdulillah. Saged pinanggih Bapak Camat saha kanca-kanca para pejabat wonten Kecamatan Sawu. Mugi saged kinabulan hajatipun dalam rangka memperingati HUT RI yang ke-80. Semoga Indonesia tetap ayem tentrem damai, rakyatnya sejahtera. Oke, amin. Semanten ugi masyarakat sawu ingkang rawuh dalu niki kula pujekne tansah panjang yuswanipun, tansah diparingi kesehatan. Amin. Lancar rezekinipun. Amin, Gusti, amin. Semanten ugi kanca-kanca. Nyapa? Rapopo aku lho lagi latihan terbang. Semanten ugi kanca-kanca mugi-mugi tansah sehat panjang yuswa. Amin. Laris manis tanggapane. Para undangan bapak-bapak pejabat sosial berkahi dalu niki tansah diberi kelancaran dalam menjalankan tugas. Aku dibangkok ambok ya, bangkok wedhus. Mas Gurit, rasane wedhus ki metu duwe ngene. Malah rasa raut kok. Mas Gurit ketagihan kok duwe sinden. Idune sinden ki wangi. Menyebabkan aroma-aroma bunga mawar. Keringate sinden ki metune mutiara.
Nyuwun sewu ora saru. Yo kringet. Nyuwun sewu ora saru kuwi. Engko wis sindan kok metune Mas Batangan. Entut ki. Layak iki kono ngene rembuk enek sing ngejak komunikasi. Lah kok mak flow sopon. Sine buri. Flow. Nggih, wonten dawuh Pak Dalang. Nggih, Wonten nggih. pambutan apa mawon. Nggih. Mau nek panyuwun Lah ngene iki sing tak kok. Panyuwunan. panyumutan Panyuwunan. mutan Panyuwunan. mutan Panyuwunan. panyumutan Panyuwunan. panyumutan Panyuwunan. Pipel. niki wau khusus saking bapak Nggih. ten ngagem rasulanipun dureng tentara. Mas mengke capek gunung ampun kesupen. Oke, siap. Allah. Nggih. Nggih. Kan namun Mbak Lucy dibaca dulu. Mbak Lucy dulu bacanya titip salam kagem Bapak Camat Sawo, Bapak Muhammad Soleh. Ingkang wiwit Surya setunggal September warsa 2000 langkung purna tugas. Ngaten. Nggih, setunggal ngaturaken ageng panuwun sadangune wonten Samatan Sawo. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, berkahan rezeki ingkang bayu milih amin. Nyuwun lagu Sesigeman bawani Lek Saiman. Wah. Saking Sipur Lutfi kanca Lek Saiman Putut. Oh, sama kancane Mas Putut. Wah, jan. Mbak Lucy, Mas Mio, cukup kahanan, Kau Teri. Ya, lagu-lagu merdeka dhisik. Ya, dikuati Iya, nonton. Baru Ini Pur. Iya, Pur. Ya, sebagai pahlawan ya. Ya, Naja. Nanti Mbak Yuni. Sinden iki dikon baris kok angel menroto ya. Baris gerak. Ya, gerak. Ya, kil wo juti. Apa kuwi sikil iki wong maju saiki. Sing lurus. Coba lurus. Lurus. Penyanyi iki iso lurus ora? Lurus. Kok maju dhewe. Ngentuti. Iya kok nututi. Sikil tangan nututi. Munyer. Sidene menyer. Munyer. Nah, nyelah jan pinter kanak-kanak. Kok anak baru sok munyer. Lah kowe kok iso nyapne? Kowe nyapno? Enggak engko. Masale tak kene mantan komandan kok. Sini lo. Ya. Halo. Ora kena. Kena sidene krungu lho. Siap, gerak. Hormat, gerak. Lho sidene krungu. Lho lha kok ya ada hormat ta. Gerak. Lho. Sinden cerdas maju. Oke. Siap, gerak. Hormat, gerak. Halo. Oh, kowe enek wong nyapne bae kok. Bu. Gerak. Ya lho sidene krungu kok ya. Lah ora jelas kowe kok. Cinta kamu ini ya? Iyo ing Rasulullah dhewe. Oh, normal kok. Niki mares nggih. Ya oke, ditotoki kanan. Ya bersatu berdaulat, rakyat sejahtera Indonesia maju. Oke, ya berpacu dalam melodi musik.
Susi. Sing di omah ora komplit yang ora naik ke panggung pepunden kula panjenengan Bapak Camat. Bapak Camat. Ya. Di Musik. Linggar. Lenggar.